Wis rasa mulus pepunden. Nek pancen anak-anak Pendawar mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabui bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tua, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo, walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Iki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eleng, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon po ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono sak. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panus maning jajalan. Kowe sing ngino Maranata Mandura Prabu Baladewa.
Saya ngias Maranata mantu Prabu Baladewa Petra. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa wenang boyo pustaka jamus jimat Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala tak balik cele-cele berjeli-jeli. Balon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa wenang boyong pustaka jamus jimat Lojoto. Tru? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nah, Petra niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petra. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petra wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petra niku kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ha, itu baru jos. Bagong, non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigdayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petra mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, engko aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, tak babet nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ra urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petra aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Pun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong.
sareng pareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Iya. Ndara? Iya. Piye, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus sapulae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula penging, ning sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya, nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya, sing ati-ati. Ana nggih. Iya, sing ati-ati. Pun nggih. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan ya ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Rong, Edak dasmu. Mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kali sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggodhe 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika Wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ora masalah sing penting lamun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, kula wonten paring ngadawu. Klilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampahan menapa-menapa. Werkudara. Nggih. Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Ya istake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Salus-salus kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadharaken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Palukon lakuning lekaso kita linuting kidung
kadung kadereng momong memangun manah rahayu. Mulai yo. Hah? Mulai piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinur Mandura, ning bareng aku ngematke Sinur Mandura metu pagelaran jaba ora panglik. Lah kok Sinur Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak le arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijongkol dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong Pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak mung mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah iki ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni ning ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iki. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe rantas malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Galukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati, nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir nang neraka. Mati utama. Nek mati madya ki Antarja Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, kok ora gleleng. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora gleleng? Ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi,
Aku gandeng nek omong ting pletot. Heeh. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, Sikate. ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe ki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek kerengan. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe. Sikane kabeh. Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Durantasena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Tru. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Ja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk, ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndarawati ora ketaman pegebluk, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta.
Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok colok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten apa-apa. Kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh penengalan Padang niku mergo Semar sing mijekke robak Sursimba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Serada penake weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Sungengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh mudar. Oh diajar kok ora males. Merga ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didedel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Men jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ya men kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Teko mburi kene. Menek Ndara Garukaca, Ndara Antarja tekan kene, tata-tata Gong. Heeh.
pakaryanmu kowe. Nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nemburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek durung karo kanca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 Mendra Antasena metu. Ya. Tenan yo Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata dian Gatut Kaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Nggih, Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangkene menden. Wani kula menika dasaripun rasa kakehan gunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu Petruk. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, Petruk iki ngayal kok kandhane. Terus, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono. Ya. Bairana. Petruk ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairana omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niku wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Kok Bagong Petruk ndi? Truk. Ye, sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ha ta, Truk? Ora sero-sero. Ha ta, Truk? Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng mana pake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho.
Kok arep dibelajari? Tak jelak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancang langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu antarjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Karang bagus dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa Apa? beli kita. Hus. Bel kita. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ye Ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Mulak malik ora. Korene Petruk. Ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo Sing tak adeni apamu, Jo? ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Mlonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Kowe nek ngidoni aku tenan, aku iso mlonyo tenan kowe putu ula. Aku mung wong biasa. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen kowe wani karo Antarja, Sing tak wedeni apamu? maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku. Ora. Kowe ki nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menedak. Arep ngopo kowe? Jo, Apa? kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok mbandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangne Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau umuk. Bapak iki menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dijaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunakake. Ha iki aku wis kepepet iki.
Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo gak ketokno. Rekoso le nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep tokke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean, apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek Aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Kecil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki tlapak aku ki nek saya abang, kowe sing ngeyel tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangen iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki Abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Oh, kuwi rungono, keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanta. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparake. Udare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis saya wedi. Tok kapake to le, tak apusi. Tak apusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanta arep takon lunga kok. Ameng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maring aji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki Abang ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ono udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Praoto? Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro le.
langkah anggro sesumbar tendo bumi kunjing kumaluduk gunur ketup lumembak penyu kang kumambang oh waduh lagu nompo dawing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Pate kok kon nyekel Ponoka. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong aku trene abang. Ini nyolong ngendi kowe. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, blese cengenge sak bandem batak ora imu. Waduh digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petro inggih. Meneng. Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir, ayo. Arep guyu meneh Kang Gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, ora ngerti. Lumpute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbeles sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Bo? Cencang jinggot kroncal ya. Yang lungeng kadung mampun.
Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul, aku malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun gugu karepe dhewe. Manusmaning jajalan iblis lanat. Petruk kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glendang nenggala jeblok wetemu barat. Melayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Ini ora mulih ning nggone bapak, Pak. Ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Aku kok ya lali nek nggawa adhiku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, Slamet kowe. Aku ngojek. Wo. Ngojek. Kowe asem kowe. Aku soga melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ngojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Wang. Aku nengok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nang nek ngejawang ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi nenggala ki pusaka kadewatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetna Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk nenggala kae, kowe maju metuki nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah karo Baladewa. Oh, aku ora ana masalah karo Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang
Kowe iso nglangkai bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ada? Lah kowe ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya ya. Iya. Aku ora ono masalah. Sing ono masalah kowe ya kejaba nek bola diwele sumbar. Bagong ora bali. Jojo nenggala, ora Melayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku ya. Aku tak ngono. Nyok jojo nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki aku. Aku. Akene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut kampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ke taman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip yo ming doyak-oyak bang plecit kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu ming go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Anggar-anggaran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe ya. Bendo. Kita jileke bakul degan ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dombane ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nileki to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang pitik kan nileki ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Modar, ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Ana wis tak titipke. Heeh. Omah titip kowe sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak goleki orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni e. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titip kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Ae tok pek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amon Surawarta, Jawata imbang yen pana padha. Dirle. Lha iki Petruk kok nggawa bendho iki kowe. Surasan dadakoke an gunung tanpa guna. Ayo, iki Petruk kanthong bolong.
Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis kita nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewi kramanira kang mitiraning astaning asta jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tanwandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kantong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyong wonten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darmakusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Garindrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk non ngestaken dawuh. Koko Prabu nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta lan rumiyin. Menawi kula sampun mangke damel padhang Garindrawati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati.
marang sowanan Praja Ngamarta mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatse. Nanging lha kok ora kaya sagedagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowaning pun Kakang. Yayaji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna maragake matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluyane Nirmala Temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Limasada. Nganti pun Kakang geger karo Petra keneman nenggala kendhang Kamrajondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yayaji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining Siadi. Yo. Perangan ingkang padha lenggahan ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba mung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang geni Siadi urupe, ora bakal dipisahake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu. Wengakna permana jati. Ayo Gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Limasada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Boten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Limasada. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis, yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna, nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Limasada. Werkudara. Werkudara winggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Limasada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Limasada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing nggawa pustaka Jamus Limasada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe. Baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Limasada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngareping kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho nggih, Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar.
Semar kuwi rasa digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ono Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Ya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning Karakadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten Praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik. Ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye, Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat paisanimu botur wayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula.
mangkah anggo sesumbar lindho bumi kunjing gumaludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara sapa iki durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit Wadyabala lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak ngono Nalindra muda sapa takon karo aku Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Ret kowe sapa Raden aranku Raden Janaka Raden Janaka dasar Paranyata Nlonjong botol aku ngirit Prawadyabala wigatine nedya ngupaya negari Ngamarta yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan ngerti yo pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta Raden Tresmak bathuk mata mloro ora ndedelok kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka Janaka kuwi panahing Pandhawa wah dalah yen ngono sing edan nemoni macan apa abamu ayo babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pri-pri pang-pange kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat mara jajalan Janaka legane ngatiku Bapak Remban pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres kok iso ngono nyatanipun Pandhawa kecalan Pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang naminipun Raden Janaka kula kawon Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada ora mbok balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe ati
Napa kasinggihan Koko Prabu? Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang Nidra Pustaka Jamus Kelima Sada. Sapa Yayi? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok siadha ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Siadi kalah kasinggihan mekaten. Piye lah, ora pati nduga mono kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kokiloring kanikara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilora Petruk kandhung bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilora Petruk. Belani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngapa to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Walah ora mati malah kesiksa. Kena Nenggala kontal mung gumunku lho. Lek kena kit mau jam 12 kok lek tiba samene. Ki nang dhuwur ki ya ngapa wae. Oh ya aneh men aku jan. Kayak ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye. Aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro. Lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku Petruk sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Salantara, Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Oh, Pak, pinten abad boten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo.
Kowe ribet merga kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Nggih. Petruk nun mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta Panakawan. Mbok Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarepmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petruk nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lergen sangking risang mawe gandrung Arjuna nuntun paring adawu iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong golek kodhok niku Gus sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge apa? Senengane yahene kok buka peksi kuwung. Ambane dina Ndrawati ngendika menika kuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna Barata? Janaka nuntun paring adawu. Ngerti karo aku. Koko Prabu menika Nalindra Kundang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora pener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora pener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Gareng. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duk. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klimasada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono, kula sagah. Nek kowe saguh nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Klimasada mateni Dewa Kahana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten kok Prabu? Menene tak kandhani. Ayo to gawe iki jame wis nyesek sik kek. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ra. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku Oh, kowe iki arep ngandani to? Oh, Prabu senengane ngono. Isin aku.
Apane, Pak? Pustaka Jamatlimasada diasta Sinuwundarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan Pak Panukman. Wah. Oh. Le mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapakku sajahe seneng bangane ra cek. Sapa iki? Kok ngungsruk wae? Lah rak tenan to. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ah, ngandel ora. Abape kacang atum. Mongko sing seneng mangan kacang atum ming dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Ngandel ora. Kepen Semar nganggere ngekep kok kencenge ra jamak-jamak. Wis dikekep bisa dinet-net. Apa ora? Apa ora? Kepen. Oh. Gong Semar ketemu Yange ka lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul. Semar ana putrane lho, ana putrane Ben. Tak neane jurus. Sabar. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Sabar. Salahnya kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Dan nanti ngembroke uwet e. Bagong Raden. Iki kagungane bapakmu. Bagong Raden. Mumpung nganggo training tok aku. Raden. Ngapa Emer? Bali, inggih. Ayo Bali, inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Lagi mabur. Inggih, ngestaken. Eden. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngletane ngarepe. Gambar kupu. Oh. Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae konangan kakekne
Semar kewirangan kabeh Wadyabala kon mundur dewa. Nadyan kabeh Wadyabala wis padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun Den pun kersa rawuh mriki. Ya. Ndara kula Puntadewa bareng tindake karo kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sata diasta dening Sinuwun Ndarawati. Pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.